Ing keparang dungkap paripurna laksitaning tata ati cara parigyan kalajengaken kanthi suwanipun Mbak Indun Hapsari, Mbak Putri Soraya. Widuwati cacah kalih minangkani atur pamundhutipun ingkang mengku gati Bapak Sularno dalah Ibu. Aja kesuwen wong ayu, uga seram ing kala sowan. Kelarasan menika nyarengi para kadang sinoman anggenipun kepareng aturaken pramu sugata sawetawis dhaharan. Yes. Menika seru panyuwunipun Bapak Sularno. Ngersakake paripeksa kasuwun ngaturaken menika sinom. Sinom. Niki mawi kapurwakan saking ayun-ayun nyandak boten pedalipun. Boten sah. Boten sinom lajeng ngaten, Pak. Lajeng. Nggih. Ya bojo loro ki ya sing akil ya, Mas. Ya Allah. Boten mukal sangat rek ning panjenengan iki dadi bojoku wis kepenak paribasan sinamu tak tukokke serandal jinjit. Yeah. Lho, serandal jinjit menika wonten werdinipun. Werdine apa? Tapi panjenengan jinjite wonten mburi iki sing tegese kowe tak ajak anguk-anguk untuk apa? Untuk apa? Kebahagiaan. Oh. Anguk-anguk kebahagiaan. Anguk-anguk kebahagiaan. Anguk-anguk ki basa ngendi, Pak? Sing tegese ingok-ingok kuwi lho kok jane serandal jinjit nek mburi lak arep anguk-anguk. Anguk-anguk senengane Mbak Laras lho senengane anguk-anguk tok niki. Lah ngapa nek ora gelem karo MC? Oh, pengalaman pribadi. Oh, pengalaman. Oh, iya. Biyen kan mantan bojone MC. Ngono kok andene aku ngono andene calon manten. Sing tegese iki anguk-anguk masa depan ngono lho kok. Oh, iya. Mula kaya widuati-widuati iki sandale jinjite nek mburi. Lah nek jinjite ngarep ya iso ta, Mas? Kaya ndangakno dik-dik kaya ngene. Geblak dah leng geblak Mas. Mbak Putri ya sinome. Orang nganggo hehe ngop ya Mas. Aduh, kena keris. Kok penak kok ya. Kok maser. Ya Allah. Pak ndang lewat toneh, Pak. Mbut wonge mbok aja ngetok-etok e ngono. Lah kena rame-rebojo ya rame-rebojo rasa ngenek iki lho. Grupe senggol keris e kok. Pesengkir. Rumah tangga kok gur gatel wae gur keris lho padahal iki. Pesenggol keris e polahe kaya ngono lho. Gur keris e kok kaya ngono lho. Ora buka ora buka wadi ngono piye to genah iki. Ora nganggo ngene iki lho. Tak karo umbur. Wangi. Titipane Bapak Sularno dateng panjenengan rek ning Bapak Sularno titip kawujudanipun pusaka aji kang kawujudanipun saka kembang. Kembang Wijaya Kusuma welinge aja nganti kembang kuwi bakal mbok dol, kembang kuwi mbok garap kelian.
Mula dijogo ngati-ati aja sok seneng padu aja sok seneng congkrah. Lah iya, kaya Mbak Laras ki lho omah-omah pirang-pirang taune gak tau padu gak tau congkrah lho. Lah ora ndek bojo kok nganti. Lah lagi ameh ndek bojone lho. Contohnya aku ki lho, aku mamah 10 tahun. Hebat. Gak tau karo padu karo bojoku sing kepiye lu gak tau. Lho hebat lho dek kok 11 ya. Seneng-nengan bendino. Alah ki padha wae, ayo ayo. Enji sula sawetawis para kabeh. Nggih Rama. Sesarengan sinom nyuwun gunggah dumateng Ibu Hartoyo Mbak Pujianto kasuwun lon-lonan nganti temating kekalih tumuju wonten sangat jenging wisma pahargyan. Monggo lajeng. Nyarengi menika. Nggih. Sisan diaturke ayo. Pasangan guru untung. Toto Corwian siang menici kula mongko jejer pamiring ngaturaken nglenggono samekawis kirahipun nyuwun pangapunten namung kunduripun ndereng mlujud tindak mugi rahayu wilujeng matur dalem ngatur wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nyuwun matur nuwun. Yeah.